Halo ya. Siapa kira? Control. Nah, aku ora ndelok pengajian iki, marahi aku rekaman kok ya. Sesuk yang petukan ning ngene ngarep omah, oke? Ya petukan ning ngarep omah lah ya. I love you. Saiki aku ki nang Nairobi ambekan ku lho sapa? Cukup ya Rifki ya dadi aku Mbak Rifki ki musuhan ya dadi ya ya aku saiki nang Nairobi ya aku ora iso ketemuan mbek kowe dadi Kita putus aja. aja ngono ta ya. Ya ora layang engko nek apa ki jenenge? Ya sesuk dipikir ngono lho ya. Sesuk dipikir. Aman nek aku. Fiksi jo. Anjay. Kowe ra sayang mau piye mbek aku? Mahal. Kowe ra sayang. Aduh. Kowe nek sayang ngomong sayang ngono lho. Gampang nenek kowe iki. Tekane agak tipis tapi jo. Nah terus piye ngene iki? Basah tadi. Nek kowe cinta mbek aku ngomong cinta ngono lho. So, ngene jalan mulai. Yang ngene lho, Mas iki aku lak seneng kowe to yo. Ya, dadi Ajay. Sukat. Ngene lho Hen yo tak kandhani kowe iki nek seneng aku yo. Lah iya kowe iki ora ngono lho maksudku iki. Ya wis nek ngono ya. Oke. I love you ya. I love you. Oke. Itulah dari saya ya. Telepon kayak yang gendeng ya. Jangan lupa like, comment dan subscribe ya. Rifki. Yo.